Oh, Mbak Diana kalian eh, Mas Andre Pratama mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah modal warahmah amin amin ya rabbal alamin. Mbok menawi Mbak Kung badhe nderek ngregangan suasana bagya mulya monggo. Pripun Mbak Kung? Pripun? Nggih. Nggih tesesaran kalian nyampur sari rizki nada ingkang mijil saking leladan Sonorejo kita bluro menawi Bapak Ibu tamu undangan khususipun warga Sukorejo lan sakiwa tengene badhe ngrawuhaken campur sari rizki nada wonten alamatipun nggih menika wonten Desa Sonorejo kita bluro kan disepuhi panjenenganipun Bapak Dasar. Monggo tesih sesarengan campur sari kula aturaken dumateng panjenenganipun Mbak Ayu Endras kula aturi jengkar saking Palenggan. Monggo. Yeay. Ah, ih. Yeay. Sugeng dalu Mbak Ayu Endras. Anji sugeng dalu Kang Mas. Ndek awan nondi kok ora ana awakmu kok iso. Aku ndek awan kok iso mencelat teko ngawen ya Mas. Teko ngawen balike Balik rene neh. Sing penting apa jenenge awake seger kewarasan. Alhamdulillah. Ijlik. Aja ngono. Kok ijlik iki lho? Lho, Jare Mas kok ijlik? esuk nang Banjar. Heeh. Awan nang ngawen iki mencelat nang kene. Sing penting awake seger kewarasan. Alhamdulillah Mas. Rayo rezekine lagi nang kene iki mah. Ya iya kok. Nek sesuk menawa ya prei. Babat tebu sesuk. oh gak Mas, Apa? aming cer. Icir ya Allah Gusti. Oh iso artis kok iso icir lho. Lho, duwe Tegal Lombok, Oh, Mas. nggak. Nek masalah icir orang lain, Mas. Tegalku siji ambane ra wong. Ora dadi. Aja sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki dalam rangka apa ya, Mas? Awali Temantenan matur ya, Mas? arus, utawi temantenan. Didengakna kagem temanten berdua ya, Mas Nggih, ya. Mbak Diana kalian Mas Andre Pratama. Semoga menjadi keluarga yang samawa. Amin. Moga-moga ndang diparingi momongan Kang Mas. Iki Apa? campur sari rizki Rizki nada. nada. Murah ya Mas Murah ya. meriah kok, wis. 500.000. Oh iso 500 ya. 500 iki awakmu dhewe kok iso lah pajak-pajake mbok kon rongos. Wong mak iku 500 dhewe. 500 iki awakmu dhewe. Sing kono sapa aku emok 170. Menang ae iki mbok kok iso bose mangarepe ku lho kok iso. Aku 170 adek diutang pisan. Edan iki lho. Maksud aku diutang kono. Utang-utang kono. Utang kono iku 70 kono nampane ketok karek 100. Rizki nada murah meriah ya Mas. Nggih, bapake badhe ngersake menapa? Tayub ledek saking gobrokan nggih wonten. Kok iso grobokan kok iso gobrokan iki lho. Grobokan. Gobrokan. Grobokan kok iso gobrokan. Lambe budel. Bundel ket biyen mula. Niki wonten katuran apa Mbak Ayu? Iki bapake seneng kene mbae jare mang arep munggah. Arep munggah. Nyuwune gending. Terus gendingnya opo ngene iki? Gendinge napa Mbah Kung? Nek 10 8 iku ketokane yo. Nggih. Nek 10 8 iku mblek kok Mas. Blek abot sanggane. Ha iya. Nek 10 orek-orek kok kayak diorak-arik ya Mas yo. Niki wonten katuran apa Mas? Diaturi kopi jaine rumiyin Kopi nggih, Mas. jahe. Sore-sore anjene ya kopine ben rada anget-anget ngene iki enake ya kopi jahe. Kan rada melek sithik ngono lho Mas. Kagem bapane nggih badhe ngersake menapa sumangga mboten usah sungkan. Nggih. Monggo sesarengan kalian nyampur sari rizki nada ingkang mijil saking leladan Sonorejo kita Bluro ingkang dibersi panjenenganipun bawa dasar batang panjenenganipun Mbak Ayu Indras wonten kopi jahe. Iya yo rizki nada. Yo sesarengan nyampur sari rizki nada.
kalopo wancine wis surup surya sing wetan padang sesulae rembugane wis dadari nuruti senengane ati wong-wong ing karang prati padha senja ana warung kopi wong-wong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senadyan kopi sacingkir nanging bisa gawe senenge pikir yen ora ngombe sak sore katone awake lentere wis misuwur kopi jahe katone nak akalan mageke akewe maremeng ati ayo kanca ngunjuk kopi jahe wancine wis surup surya wetan padang sesulae rembugane wis dadari nuruti senenging ati wong-wong karang pratisan padha senja ana warung kopi wong-wong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senadyan kopi sacingkir nanging bisa gawe senenge pikir yen ora ngombe sak sore akatone awake lentere wis misuwur kopi jahe katon enak akalan mageke akewe maremeng ati ayo kaca ngunjuk kopi jahe
Nggih sampun matur katuran sembah nggih, Kang nuwun Mas, Mbak Ayu eh. Indra. Nggih. Nggih. Kopi jahe sampun katuran nggih matur sembah nuwun. Dumateng Panjenengan saya khususipun warga Sukorejo tunjungan kita bluro nderek ngregaken swasana bagya mulya ing dalem menika wonten dalipun Bapak Sutarman.